Apa bener bocah wadon sing ning ngarep kuwi Dewi Kunti? Ya dasar kepara nyata. Sik ngarep iki Dewi Kunti, banjur sik mburi kuwi adhiku Madrim. Kowe arep ngopo? Pelo. Kunti kok iso tekan kene? Kunti mesti tok colong. Ayo ngaku kok. Kepethuk ratu goblok iki ya ngene iki. Sok tau kowe. Nimbrung urusane wong. Ujare golek Dewi Kunti ning ra ngerti Dewi Kunti sing ngendi. Dewi Kunti iso tak kanthi nganti dikirap saking barisan prajurit sakmono kae. Tegese aku sik menang sayembara. Kowe lah keparep. Kedisikan aku. Wah. Ora trimo rasane atiku. Adoh saka plasa jenar kasurung saka rasa wuyung. Satemah rumangsaku atiku iki dadi lewung. Bot-bote aku tekan kene Kunti. Aja nganti aku ninggal katresnan. Nanging kowe kok malah dadi lali janjine karo aku. Lah yo atiku dadi gelo Kunti. Tulung Kunti imbangono katresnanku. Yen wis tak boyong, kowe sesuk mesti tak tukokke podang kuning yo Yayi. Yu. Apa su? Lah kok su? Lah ya suman mosok yo panci kok. Ora kae kakangne awak dhewe saterane campur sari po piye? Kok sembarang-barang lagu dienggo mbajul. Wela Kakang Gendoro kuwi wis kondang lulusan Eskar iki. Oh, sarjana karawitan. Mula kok gendeng apa wae ngerti ora. Kok sarjana karawitan nih? Lah Eskar ya sarjana karaoke. Diam kalian. Aku ki ratu. Ratu iki padha dene CEO. Padake sarjana karaoke, cangkem elek. Keluarga Wijaya apa? Narasoma, kasurung runtik ing atiku tak jaluk Dewi Kunti. Ora sotah masrahke Dewi Kunti marang dedapuranmu. Rada peksa, candak tali gocimu. Teng dlosor. Kowe wani-wani karo aku, tegese kowe jeleh urip mati dening aku. Kunti Madrim mundura tak nggone golek tringet ratu. Mundur. Ayo maju, tokno katidayanmu. Rasah kakean cakep.